Pagi. Aku semelang lan aku kuwatir yen to pawarta kang tak tampa ingkang tak rungu mau bener iki mengko kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan. Kanjeng Hyang Penemban midhanget pawarta menapa? Ngene ya. Aku krungu pawarta lamun ta titi mangsa iki Putu Prabu mung tansah menggalih unen-unen utawa tembung Bratayuda Jaya Binangun kuwi ingkang sepisan. Upama ta kuwi bener sejatine Bratayuda Jaya Binangun kuwi sing duwe gawe jagat. Tak baleni sepisan maneh. Bratayuda Jaya Binangun kuwi sing duwe gawe jagat. Mbah besok kapan kelakone? Dina apa lan sasi apa taun pira? Iku klebu perang gedhe kang angka pira? Kuwi dudu garapane titah nanging garapane kang nyipta jagat iki. Pawarta ingkang tak rungu babakan tembung Bratayuda iku mau mbok werdeni yen to kuwi mbesuke ing antarane Pandhawa lan Kurawa kuwi bakal cerah tukar padu kanthi taker marus milang tatu. Tetandingan ana jroning perang gedhe gegempuran. Nganti satemah atimu titi mangsa iki miris dene Pandhawa saya suwe saya wimbuh sentosa. Apa pawarta kang mengkono mau bener kuwi sing sepisan? Nggih. Kula akeni mawon. Pancen leres rinten dalu ingkang kula manah namung babakan badhe dumados sing perang ageng Bratayuda Jaya Binangun peranging Pandhawa miwah Kurawa. Awit jangka menika manut petang kula tartamtu badhe kelampan mongko Pandhawa benjangipun dados mengsah kula. Menapa lepat menawi wiwit dinten menika kula sampun nyicil. Kula wiwit menggalih babakan menika, Hyang. Durna, kula wonten dawuh Kakang Penemban. Kowe biyen tak tandur ana negara Ngastina dadi gurune Pandhawa lan Kurawa. Nggih. Kula dados guru kala rumiyin ingkang dadosaken Kakang Penemban. Kula mangan blanja wonten negari Ngastina menika nggih labet saking Syekh wilasanipun Kakang Mahatma Bisma. Kowe tak kongkon mulang Pandhawa lan Kurawa. Sampun kula wucal. Ning ya gene, pangira-irane Kurawa karo Pandhawa nganti teka titi mangsa iki kok ora tau gathuk Durna. Lah menika ingkang kula njembleng nggih menika. Ning menawi kula glecah lan kula teliti, kula suraos. Jebule ngantawisipun Pandhawa lan Kurawa menika benten. Sungsatipun ketebiyen. Aduh babakan apa samukawisipun tebih. Upamanipun ing babakan tuwajuhipun anggenipun gayuh kawruh ngudi undhaking pangerti. Nyatasipun Pandhawa lan Kurawa menika benten. Sungsatipun ketebiyen. Menawi Pandhawa menika sami tekun pangijepipun dhateng piwulanging Bapa Dwija mila Pandhawa menika kula dawuhi supados tapa-tapa, kula dawuhi supados prihatin nggih prihatin. Kon nglakoni menika Pandhawa. Menawi Kurawa menika watakipun brengkele. Pun kula kandhani nek ana pamulangan kuwi aja main. Nek nggih niku watake wong ngeyel nggih kaya ngoten niku. Malah njaluk sangu. Nek wong turu digugahi. Wong dolanan kok kon mawiti niku cara pundi? Monggo wonten ing pamulangan menika Penemban.
Menika kangge tandha kemawon menawi ing atesipun Pandhawa lan Kurawa menika ning babakan reh panginger keblak menika sungsatipun ketebiyen. Langkung-langkung babakan pangertosan ing bab kawruh menapa kewala. Ora susah ngendika werna-werna Kakang Durna. Kuwi janjane sing salah kuwi rak gurune. Kok gurune piye? Ya gene wong murite Pandhawa Kurawa mongko gurune kuwi ya mung siji. Gurune ya mung sampeyan, kena ngapa kok dadine beda. Wis tak kandhake ngarep. Bedaning penemu ing antaraning Pandhawa lan Kurawa pancen nyata. Lah iya kuwi gurune sing pilih kasih. Nek ora pilih kasih ora moka kok. Pandhawa dadi kok Kurawa ora dadi. Kuwi jenenge guru sing pilih kasih. Tegese Pandhawa mbok tresnani, Kurawa mbok singkur. Aku tak takon sik, guru karo murid ki angel ndi? Angel guru ora, angel murid. Angel guru ora, angel murid. Nek guru kuwi wis ana pepancening kawruh sing bakal diparingake menyang murite. Mong sesa-sesa murite bisa madhahi piwulangi guru apa ora. Ning nyatane Pandhawa dadi Kurawa ora dadi cetha yen to kuwi mban cindhe mban silagan. Saiki tungen anane Pandhawa dadi. Aku wis kandhe ngarep nek Pandhawa ki tuwaja nggone ngudi kawruh. Bocah 5 teka ning pamulangan saka 5. Tangane sedeku ngatekke pulangi guru. Kurawa tontonen. Ngendi tuwajuhe para sata Kurawa? Pandhawa kae upama wadah resik lan rapet. Nek tak iseni kawruh apa wae mesti ora kecicir, kabeh lumebu kanthi becik merga wadahe resik tur rapet. Balik Kurawa saiki deloken. Kae upama wadah ngono reget tur dasare borot. Mula nek diseni kawruh ora bakal mlebu kanthi becik merga pancen wadahe reget tur borot. Nek ngono gurune ora nganggo petung. Ora nganggo petung apa? Nek ngerti Kurawa ki upama wadah reget tur borot, kena ngapa kok mbok iseni? Kudune lak dirapeti dhisik, diresiki dhisik lagi diseni. Kowe guru sing tanpa nganggo petung, weruh adah reget tur borot kok mbok iseni. Pancen wis dadi watak kowe mbiyen. Aku nek ngiseni ora mandang kuwi reget apa resik. Kowe aja nyalahke aku. Maido ki luwih gampang. Ning nek nglakoni dadi guru urung karuan. Wis Durna, kowe aja padu karo Harya Suman. Ora bakal ana rampunge. Jaka Pitana, kula wonten dawuh. Ingkang angka 2, aku krungu kabar kowe serik atimu. Yen to titi mangsa iki si Gatotkaca bakal kawisuda madeg Nalendra mengku negara Pringgondani. Oh, nggih. Olah pekertining cipta rasamu kang ora nganggo dasar kautaman anane padha milik nggendong lali. Lah kok dadi kaya ngene? Ngerti ya? Dawa nepsu lan watak angkara kuwi sakwutuhe manjing ana diri pribadine menungsa. Nek diumbar bakal mbabar kasangsaran, ning kosok baline nek dikendhaleni bakal njilma dadi watak sabar. Asor-asore budine menungsa kuwi nek mencengake tindak sing wis bener. Mongko Gatotkaca arep didadekke ratu ana Pringgondani iki wis bener. Dasare kuwi dudu perkaramu, dudu perkarane wong Ngastina. Nanging kena ngapa serik rasamu? Bisa tak waca atimu ingkang kebak eri kemarung. Atimu musik kowe gelo kawuran cuwa yen to nganti Pandhawa tambah sentosa wimbuh negara Pringgondani. Oh Jaka Pitana, Jaka Pitana. Pringgondani iki dudu pekaramu kena apa kowe kok melu serik atimu Jaka Pitana. Sring Astina Maha Prabu Duryudana ngendika winoring semu. Pencang kampel ulun panamong wong mung disabda Sang Rama mung kewala rinembuk rumuhung
ring kadang sata Kurawa marga mangyukya kang pinangya jiwanggana yatri sang kapirang Somya pratangka winduyat namun lir gumampang maledek mancolot putus sing sewang ulun sadasa watek nyoilang Leng-lenging driya mangungkung kanduhan rimang ndak waspadakake kaki Prabu Sitijo kula padha winantu Basuki Rarja praptaniraning Praja Ngastina kaki Buma kawula nuwun inggih paman mundi dawuh paduka paman Prabu Ngastina niskala sowan kula manggih hayu mboten langkung namung pangabekti kula mugi kunjuk wonten ngarsanipun paman Prabu Duryudana iya tak tampa gawe bombong ing rasa ora liwat pangestunipun paman Tampanana kaki Sitijo kapundi nggo jimat paribeh paman nganti gawe kaget kang padha nangkil Hanjanur gunung tegese kadingaren sira prapaning Praja Ngastina bayana wigati apa kaki Sitijo ih paman lepat jagung pangeksa paduka paman Prabu dene kula Cumantaka ngabyantara ngarsa paduka paman ingkang tatanpa paliwara kabeta saking sumengkaning manah kula ingkang kumrangsang lan kumacelu daya-daya kepengin munjuk atur wonten ngarsa paduka paman Ngastina sajak ngemu wigati mara gage aja ndatak nganggo wigih ringa-ringa tumuli gage matura Buma Estunipun waleh menapa kejawi kula kepengin ngabekti dhateng tiyang sepuh inggih paduka paman Prabu ingkang angka kalih kula kepengin ngudari pangunek-uneking manah kula ingkang angka sewisan wiwit jaman lampahan rebut kikis Tunggarana rumiyin paman
Kadipaten Tunggarana ingkang sampun kelajeng dados wewengkon negari Trajutrisna dumadakan dipun rebat dening Gatotkaca. Kula dipun gendam kemayan kaliyan pandhita tanemanipun kengkenanipun tiyang Pringgondani inggih menika Begawan Syekh Palimirma. Kula dipun apusi Kadipaten Tunggarana dipun lintoni Putri Pujang. Kula ulungaken wekasan Tunggarana Wal samangke manunggil dados tunggal kalian Pringgondani. Iya. Wonten ingkang angka kalih. Nalika lampan wahyu topeng waja pancenipun topeng waja wau sampun kula tampi saking Sang Hyang Jagat Girinata. Ewadene saking julikipun Gatotkaca topeng waja dipun rebat wusana kula nandhang wirang. Salajengipun jaman Senopati pinilih babakan kadigdayan kanuragan kaprawiran kasantikan tosing balung uleting kulit putra paduka Trajutrisna pun Bama Narakasura menawi katandhingaken kaliyan Lari Pringgondani kinten kula jagat sampun nekseni bilih sekti ingkang putra pun Bama. Ewa semanten dawuhing pamilih Senopati boten dhateng kula nanging dhateng Gatotkaca. Kula kewirangan malih. Iya. Salajengipun Titi mangsa menika dereng lega raos ing manah kula menawi kula dereng saged males hukum sastra wirang dhateng Gatotkaca. Mila sowan kula wekdal dinten menika wigatos namung nedya nebu sauyun kaliyan paduka Kanjeng Paman Prabu Ngastina. Titi mangsa menika Gatotkaca badhe kawisuda jumeneng Nalindra wonten Pringgondani. Lan kula mangertos bilih jumenengipun Gatotkaca kala wau ndadosaken boten renaning penggalih paduka Paman Prabu. Mila daya-daya kula sowan wonten ing ngarsa paduka Kanjeng Paman Ngastina. Ciptaning manah kula namung kepengin ngempek eyom dhateng paduka Kanjeng Paman. Mugi keparenga sekuton kaliyan ingkang putra pun Bama Narakasura titi mangsa mangke kula ingkang badhe sagah ngendharat Lari Pringgondani. Sigra kang bala tumingal rang campo samya medali ler tatet wila teng kota Daiwangkung menguncang niti benjang sangaji micil ong ladi nyonget dali ora dadak nganggo lidah sinambung bayu tinalan kaya dene tumbuh entuk tutup nggonira bakal sekuton kelawan pun Paman Ngastina. Tetela pingget rasaning atiku aja nganti Pandhawa santosa titi mangsa iki tak pasrahake marang sira. Kepiye reka dayamu nggonmu bakal gagalke pamisudan iki. Ngaturaken panuwun Paman. Duryudana kok ngono kuwi piye? Dadi yen ngene cetane aku wis ora mbok anggep dadi sesepuh Ngastina. Mongko sekawit mlipir-mlipir guneme Mbahmu Talkanda mung gedhening rasa pangemanku.
Aja nganti ana tetembungan rusak ajak-ajak dosa ngupaya kanca. Nanging kok keteman. Boma teka ana negara Ngastina ibarate kaya duk sumanding geni gampang kebrongote. Malah mbok wenehi papan kang prayoga. Kowe sekuton karo wong serik panasten jahil metakil. Jaka Pitana. Wong urip ana ngalam padang kuwi ora kaya ula nglungsungi. Nanging wong urip mono mung netepi darmaning urip. Nek wis netepi dharma mestine kudu kukut bali. Mula ta negara Ngastina iku ora tentrem merga akeh kang ngurup-urup mbebutek banyu bening. Golek salahing liyan lan padha nyelaki janjine dhewe-dhewe. Kowe saguh mengku bumi Ngastina iki bumi wutah getihku. Aku ora trima yen to negarane tilarane wong tuaku mung bakal dadi ajang ngregejekan nek ana apa-apa kuwi aja sambat aku. Mboten sah digegah. Pendhita ki yes kaya ngono kuwi lumrah. Niku pun lumrah. Pendhita niku omongane nggih ngoten niku. Mboten susah kuwatir, mboten nek mandi. Upama ngupatan ana nggih mboten mandi. Dijune kowe aja nyepeleke karo Kakang Mahatma Bisma. Mandi-mandi ning ngucap ora kaya sang penemban Mahatma Bisma mergo akeh pendhita wadat. Ora tau cecaketan karo wanita. Kowe iki ya ora tau cedhak wong wedok kok ora mandi. Wong kaya ngono kok nggo pathokan. Yen ngono paman sengkune rujuk lamun taku sekuton kelawan Boma. Inggih, prayogi. Kula ngertos bilih ingkang putra ing Trajutrisna kala wau kasinungan kadigdayan ingkang ngedap-edapi. Inggih menika Aji Pancasona. Menika jagat tanpa timbang. Mboten-mbotenipun malare pringgondani saged merjaya Boma. Naraka Surawit menika kasinungan Aji Pancasona ingkang kalis ing pejah. Kinten kula dewa ingkang gamanipun bledhek kalian guntur kemawon mboten badhe saged mejahi Boma. Giri lusi jan motan kena kinira. Nek nganti nyolong pethek engko Boma mati piye? Ora, merga iki lakone dudu patine Boma. Aku mesthekke yen Sang Boma Narakasura ora teka pati, malah prayoginipun tumunten kadhawuhna dhateng para kadang Sata Kurawa. Kinen sami miranti nggih. Awit menika wonten margi ingkang langkung prayogi kangge nyuda kekiyataning Pandhawa. Nyibaratipun Pandhawa menika delegipun kedah dipun rempeli pang-pangipun Mbaka Sekedhik. Sinten ingkang dados pang-pang lan ronipun boten sanes kejawi namung putra Pandhawa. Bagus kang mengkono paman. Tumuli bubarno kang gantung sibuh manira jengkarang ngedaton kang prayitna ngati-ati paman. Sing pamyat rengganing pura Tulya Sri ayam sakuping